Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, kocap kacarito, aku tak ngucap. Tolong dirungokno ya lho. Masih edisi Rewang Bolo di rumahnya Ibu RT Enik Zilda. Oh, so iki nek wayah gawene malahan ditanggapno ketoprak wayu mangga lho. Didelok iki lho. Bu RT ini malah nyoteng ini ku piye jajal. Loh, Bu RT loh kok malahan loh, malah ketok kabeh cah. Iki sok ketoprake tanggal loro lho ya Bolo. Loh wajib merapat jarene Bu RT lho ya. Pokoknya rewang kok 3 minggu dhewe cah. Ya berasku ning omah utuh ngene iki, wong rewang terus. Oh, suara rewel pokoknya. Loh, lah kalau sing biasane njaluk nyuting. Mbak Kesi. Ayo Bu RT kata-kata hari ini. Oke. Oke, siap. Pokoknya dicawis-cawisi Bolo ya ana lontong, ana opore barang ya ana asem-asem. Tinggal pilih. Nang omahe wong-wong maksude jarene pedheng lontong dhewe-dhewe. Lho jarene malah lontong lawuh botok, omong-omong tok. Mbak Kesi. Halo. Aku malah untuk guyu deh. Jul. Loh, iku piye? Artise Wahyu Manggala mbek Agung Budaya kok mlempeng. Loh, Mbak Kres aja isin. Wis ambek tanggane kaya wis ngene iki, Bolo. Ya nek wis mlumpuk-mlumpuk ya ngene iki, ya guyon ya rasan-rasan ana kabeh. Mantap Bolo. Lah iya, wong nek ora rasan-rasan kuwi ya jenenge ora manusiawi. Ya rasan-rasan, ya guyon, ya purik barang ngono. Ya yuk ya. Oh. Lah, aku ya purikan ancenan kok Sing mendarat iki lho Bolo matoh-matoh cah. Delok. Bu RT-ne ya matoh, iki adine Bu RT, Bu Rahayu ya matoh ora karuan. Jane Rahayu apa ora ayu lagi iki? Ayu. Ayu. Siti Rahayu. Oh. Cak nyanyi. Nyanyi apa cah? Apa Iko kok nyanyi, aku ora iso nyanyi Kak. Lah aku nek iso nyanyi mah dadi tukang becak no. Wis ngono wae ya Bolo, seputar mendarat hari ini, besok kita lanjut lagi ya. Suminten Suramanggala cekap semanten atur kaula. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam barat selawase. Oke? Oke.